niku bojo kula niku meling teng kula, Bu. Aku sanggite dhek. Aku mbok ditukokne anu to, Bu, beskap anyar. Iki wungu niki beskape anyar. Loh, kok dengarane sampean bagusi. Ya Bu, ora apa-apa lek bagus kan sampean ya seneng ya aku bagus. Padune arep ketemu Elisa to. Niki lho Pak kula iki. Kelakuan kula ngoten niku lho, Pak. Dan pokoknya anggere arep ketemu Elisa, bintang tamune Elisa wis bagusi. Ning omah seminggu ra iso turu, El. Raiku bar piye? Bar kok kapane Raiku? Raiku bar kok kapane niki? Tak facial deh. Tak facial DNA Salmon Skin Booster. Nanti kan Mulane glowing ya. Booster mulo sinyale kuat. Ayo. Kerjasama atau partner yang baik itu adalah Elisa Orkaros Alaso. Kalau bersama Madangkara dan Bu Kesi itu tenan rasa cemburuku tak gua neng kali ya. Tepuk tangan penonton untuk Bu Sukesi Rahayu. Kesetiaannya kepada suami dan paguyuban sangat luar biasa. Dia korbankan suaminya mau dimakan oleh wanita lain. Intine nggih, saya sinten sing anu tesih jomblo monggo ngacung. Ning kene ramung sikile kuat, untune barang kuat, Pak. Kok iso? Lah nek munggah kan gunakan gigi satu. Iya. Kok lambene ora iya. Heeh, Ya, ning kene paring panglipur. Sampeyan lagi iki to ning daerah kene. Iya nembe niki. Piye pengalamane kuwi wis saka mau? Seneng banget aku. Untung panjenengan bilang udah WA aku. Mbak Elisa berangkatnya rodogasi. Lah tenan aku berangkat seko Ngayu Jakarta jam sekali welas doso. Kalih welas siang. Setunggal doso kalih. Piro karmu piro? 12 siang. Kalih welas siang. Tekan kene ning Telaga Ngebel aku. Iso ngopi, menikmati senja, syahdu ning ra ono pasangane dadi ya padha wae. Aku kalah sama kamu ada Bu Kesi, jadi ada yang dipeluk. Lah aku arep peluk sapa? Lah kemarin ngejak Pak Rohadi karo Pak Marno. Pak Marno iki senggel kuwi ora. Senggel ya? Ora. Mbok sing enom sithik, Pak. Sing enom di sithik. Lah ngono kuwi malah dikeroki ndang turu malah. Injih, ngaturaken panglipur. Mbak Elisa. Kula nuwun. Nggih. Niki wau Pak Lurah ngendika. Ujar estu Pak Dalang. Mangke menawi Mbak Elisa estu dugi teng pupus, mangke menawi Mbak Elisa pun jumeneng kula nggih kepengin salaman, kepengin jagongan teng panggung oleh Mbak Elisa. Wah. Sebuah kehormatan bagi saya menawi Pak Lurah kersa minggah wonten pepanggungan. Nembang sansaya apik meneh ceta piyayi budaya. Sansaya apik meneh nek. Aku belum ngomong lho. Aku belum ngomong lho. Napa, Pak? Aku ora ngomong lho. Ayo diaturi, ayo. Ya monggo Pak Lurah, nggih. nggih panggungan. Pak Sijo, monggo Pak Sijo. Ayo katuran pinarak wonten pepanggungan. Ayo. Duduk, duduk. Pak, mriki Pak Kades. Kapan iso ketemu kali Elisa lek mboten niki lho, Pak? Ya, Pak. Sugeng dalu Pak Lurah. Sugeng dalu Mbak Limbu. Nggih, jenengan nuwun sewu agemanipun Hem. Sami kalih lindangipun Mbak Elisa Abri. Kembar berarti nggih. Abri Kula malah niki wau pripun? Pripun ngoten niku? Bingung ngoten. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu Pak Lurah. Piyayinipun lembah mana halus merak ati yo. Iya, lek Elisa kaya lampor omongane ora. Kok lampir? Saugi ngertos. Tiange nggih ngeten niki. Luwepek ngeten nggih mesti
Pak Sijo Lurah Pupus ngoten. Tiange lepek ngeten iki ngoten. Lepek niku napa nggih? Pamunten Niku takon lho Pak, lepek niku napa mboten ngerti niku. Cangkel Lepek Sulawesi. napa Pak Lurah? lepek niku nggih ngeten iki ngoten. Oh, ngeten iki. Mbak, ngene tak terangke. Bagus kok. Mbak Elisa tak terangi. Lepek rong ngerti? Dereng. Lepek ki lurah sing seneng karo sinden artine kuwi. Alah bilang dari tadi loh Pak. Kula kan langsung ngerti nek panjenengan remen kalih sinden. Mau bang caket-caket kalih kula nggih. Ampun jauh-jauh Pak. Hati-hati Pak Lurah, bengkokmu awas. Bosok iki. Ngene bosok iki. Ampun kumujeng niki Ibu mirsani mboten nggih? Mirsani Mbak Elisa. Mirsani nggih. Nggih. Niki aman Bu aman kalih Nggih. kula nggih. Malah ngeten Mbak Elisa. Sejatosipun kula menika kalian Mbak Elisa, Mbak Umi, kalian Bu Kesi niku sampun kenal. Malah kalian panjenenganipun Mas Cahyo ingkang dereng kenal ngoten. Asem berarti viralku di bawah mereka-mereka. Nggih. Men sewu nggih. Nggih, Pak. leres. Lho pancen jenengan lurah lepek kok mula nggih. Seneng kali sinden maksudnya. Kula niku kadang-kadang teng griya niku mirsani HP kalih mesa mesem. Lah dikinten kalih bojo kula niku, "Leh, Bapak ki kapan le mulai rada selereng niku?" Nyuwun pangapunten malah ngoten. Ngoten Mbak Limbo. Lah nggih. Ngoten niku. Nggih. Ning pun mantun to Pak niki? Sampun, alhamdulillah sampun ngoten. Alhamdulillah sampun. Nggih. Dadi yang saben dalu dipirsani teng YouTube niku Mbak Elisa, Mbak Umi. Lek kehebatane Mbak Elisa napa? Jujur mawon, Pak. Dalem Kehebatane sing maring jenengan kesengsem. niku wau. Kula badhe minggah niku wau nggih badan kula kekel-kekel pripun ngoten. Lah iku maknane kuwi berarti. Ngendikane niku kok pating blekuduk ngoten. Tapi nggih lucu ngoten lho. Aku ngendika blek kutuk iki piye to Pak? Lho kutuk ora Blek ngerti. kutuk ki nek Masalah. ono blek Udu, kutuk. udu ki cara Jawa Timur cara Ponorogo. Apa blek kutuk? Blek kutuk ki pengin demok bokongmu. Lah kuwi Ya ampun Pak Aduh, Lurah. mati ya. Jujur sanget to Pak. Jujur sanget. nggih. Berarti biasanipun namung bayangke nggih. Nggih. Nggih, Pak. Nggih. Lah niki pas kepanggih nggih leres kali ngendikane Nggih. Pak Cahyo kala wau Pripun? ngoten. Leres niku. Pripun? Nggih pas berarti ngertos kalian napa ingkang kula gagas ngaten. Nggih no, nggih. Panjenengan pripun sakniki saged nanggap wayang gek rame banget, rame sanget ngaten iki bunga bombong. Nggih. Nggih, alhamdulillah Mbak Elisa. Hmm. Niki kula niku kados ngipi. Tapi alhamdulillah dalu menika ngipi bisa jadi kenyataan. Ngoten. Awit saking sedaya panyengkuyung Nggih. warga masyarakat ingkang ketawis utawi terwujud kanthi kompak menika saged kasembadan warga masyarakat Desa Pupus atas dukungan warga masyarakat saged kasembadan ngrawuhaken panjenenganipun Pak Cahyo beserta kru Madangkara. Pramila nyuwun pangapunten ugi matur suwun sanget menika kula dalu niki nyambat. Nyambat Mbak Lisa. Nyambat? Nggih nyambat niku mangke kondur mboten dipun saosi kalih amplop ngoten. Loh, lah terus? Terus pripun niku? Nyaosi duit ngoten. Menawi kula saosi amplop lah mangke mboten kersa. Wah, sampean bae lurah ya kaya aja kluthuk bae. Banyak. Lah niki ngeten. Ngeten Mbak Limbo. Pripun? Mila kula dalu menika mboten ngaturi Gareng Semarang kalian Mas Percil. Heeh, Menika niki cekap kula ingkang. Dagelane kula. Wah, nggih to, Pak. Kan niki ra diirit ngoten Nggih. maksud kula. Ra Janjane diirit, nggih mboten janjane.
mboten perkara niku. Jenengan lak pengen didageli dhewe. Bintang tamu dhewe men cedhak kali Mbak Elisa. Mila sing disawang ngriku terus mergo pengen sampean pengen blekutuk Elisa to, gitu. Apa ngoten? Nggih. Berarti mangke sios blekutuk. Boten Mbak Elisa. Boten. Niki kula ajrih dipun pirsani panjenenganipun Bapak Kapolsek. Bapak Kapolsek wonten Nggih. rawuh. Lho Pak Kapolsek ngendika pun ana. Pak Lurah, lanjutkan. Lho. Ampun wedi-wedi Pak Lurah. Nggih. Sawuri wedi. Ajrih Mbak Elisa niki. Nggih. Badhe nembang napa, Pak Lurah? Nggih, niki kangening ati, ngoten. Kangening ati. Nggih. Sing pripun niku? Niki nyobi tapi sejatosipun nggih niki ndruwedeg-dredeg pripun ngoten. Soalipun menapa Nggih. ingkang wonten ing ngajeng kula menika wonten mahasiswa, wonten mahasiswi, ugi wonten dosen. Nggih. Niku saking isi. Lah niku berarti kan godange seni kan ngoten, Mbak Nggih. Ibu. Ning godange dhuwit lak jenengan, nggih. Nggih alhamdulillah, Salah. mugi-mugi sak pengkere Nggih. menika bersih desa pupus dados gudange dhuwit. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wah, lek kene godange dhuwit jenengan aja malah rabi neh engko malah. Boten. Lah niki untune mawon pun boten genep mangke kalih ibu boten kepareng ngoten. Nggih. Kanca-kanca siap kangen ning ati. Wah nggih. Mawibawa mboten Pak Lurah? Nggih insyaallah Wah nggih. belajar niki ngoten. Nun, Belajar. lho mriki mboten iso belajar. Oh ngoten. Lek wani ya wani, lek nganti kleru ya ngoten. denda, nggih. Siap menawi ngoten. Biar bayar. Nggih. Enggak, Pak. Bawane, Pak. Mangke kula bawane mawon Mbak Elisa mangke langgamipun ngoten. Nggih. Tapi kula dereng saged Mungkin Nggih, ada mangke. yang saged nggih. Saged ning ati. Nggih. Enten mangke enten Mbak Tuti. Oh Mbak Tuti Nggih, bisa ngoten. ya. Niku artis saking Jakarta niku. Oh ngoten nggih. Jakarta. Terlonto-lonto. Ayo. Enggak, Pak. Napa, Pak, bawane? Kidung Srinata. Ngoten. Pangkur. Ngoten niku napa? Pangkur napa-napa. Kula yo mboten apal nih. Wah, Ah iya. komen niku. Heeh. Pak Lurah prisone stempel lah. Tokasmara. Ngoten niku. Oh, nggih. Nggih. Sinom ngoten niku nggih. Nggih, nyuwun pamunten. Kidung Srinata Kasmara. Tepuk tangan untuk Pak Lurah. Wah, nyolong ketek ya, Pak. Lah iya lho, Pak Lurah. Suwantene sae tenan lho. Lho, piyayi Panjenengan budaya. kok nggih nyolong ketek to, Pak? Nyolong Panjenengan petek. suwantene sae sanget lho. Sak. Nyolong Kalah. petek. Nyel petek. Ora ketek ora. Ketek kathah mriki. Niku sebelah niki kan pun pinesan niki. Ketek Oh. nggih kathah. Oh, ngoten. kathah. Oh, nggih, nggih, nggih. Manis anggugah hati. Kula mbayangne jenengan kalih Bu Lurah mapan sare gitu. Jam 10 bengi. Besinah wanging netra. Bu Lurah mesti komentar. Pak, kowe adan apa piye to, Pak? Apik adan piye apik kaya ngono. Bu Lurah pun ngawet-ngawet lho. Suwe-suwe angah ngani Amit sewu Pak Lurah. Niki lak tembang tentang katresnan gandrung to. Lah niki enten Mbak Elisa ya dimanfaatkan. Dipun manfaatke, Pak. Mboten Nang wonten nyepeng iki. tangan kula. Nggih. Mboten Ngaten. napa-napa. Ngaten. Mboten napa-napa, mboten niki Pun mboten. kula jamin jenengan mangke kondur dugi dalem. Mesti kalih Bu Lurah langsung kepruk parut.
Lah niki mengke lek kula lali pripun ngoten. Kula elekke nggih, mboten napa-napa. Timbang astane nyekeli sabuk ae ngono. Nggih, Pak. Darmaning lara branti solaeka nandang oyo Kuwi aja bener nek. ora ana usada yen ra ketemu seliramu wong manis. Elisane manis mboten Pak Lurah. Dipen ta, Pak? Lek kanggene kula manis. Jujur lho, Lek Pak. kanggene jenengan. Pol. Wah. Manis pol niki Ah, Mbak Ibu. nggih. Mboten nuwun nggih, Pak. Nggih. Sing mare manis napane, Pak? Pun sedaya. Wah. Niki mboten wonten cacate ya. Nggih. Mboten wonten cacate pripun? Mboten wonten Cat. Oh, Cacat, Mbak. oke, Lambemu oke. sak? Cacat to iso. Oh, cacate. Nggih. Lagi iki ana lurah ra kajen. Neno. Lah nggih, niki nanggap larang-larang lurahe ra kajen. Jan bejomen urip Kula pisane. menghormati panjenengan lho. Nggih. Nuwun sewu, Pak. Nadyan mboten kajen. Ning nyatanipun para pamirsa masyarakat jenengan do gumujeng. Pahala sedekah Anda malam ini karena bisa menyenangkan masyarakat semuanya ini. Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih. Nggih. Oh, iya. Nimas manis nyoto kangkar yokas maran. Nyuwun tepuk tangan para kadang kagem Pak Lurah Pupus luar biasa Pak Sijo. Wah. Iya, iya. Aku bingung arep nyekel tangane didelekke, Pak. Lah kuwi arep juga duwe kok kowe ora. Niku lho Pak, pengen salaman niku Elisa. Oh, niku pengen salaman. Nggih. Nah, ngaten lho Pak pripun? Ah. Pripun? Rasane pripun? Mas sembuh, Mas, mang tulungi kula, Mas. Pak Lurah sembuh niki. Pak Lurah Sing kula sembuh. panggil Matur niki. nuwun, nggih Pak Lurah sembuh, nggih. Manganu to Pak, akrab kali Pak Lurah sembuh. Dalem. Akrab kali Pak Lurah sembuh jenengan. Nggih. Mangke yen mandhap jenengan ngendika, pupus wani wayangan dalang cahya mosok sempura wani. Ngono ya. Boten niki malah wonten malih. Napa? Tulah dan Prayogi. Anu, nggih. Napa? Mbah Lurah Gondowido ngoten. Gondo Gondowido. badhe wayangan. Geng niku, Mbak Nimbo. Non? Geng lurah di Kecamatan Ngebel ngoten. Gengnya. Geng. Geng. Geng, ngoten, Nggih, nggih. nggih. Nika piantune Pundi ta, Pak? nemo gowandeng. Engkang lemo. Tesih Oh, timur, niku to? saesuk nggih. Waduh, Pak. Oh, kok Mengke kasuwun minggah pepanggungan Lah, nggih to. kersane saged mirsani Mbak Elisa, Mbak Umi kanthi celak ngoten. Nggih, nggih. Ning janjane sik ganteng jenengan, Pak. Mila Sik gagah jenengan kalih Pak Lurah pundi wau sing geng niku wau. Gondowido. Nggih. Kondo Yuda. Buktine jenengan luwih gagah wani nangkep wayang ngeten. Oh, Kakak ngoten. jenengan. Nggih. Lah niki mregi kula awali niki lho. Nggih. Kula awali niki lah mangke kersanipun Mbah napa Mas Demang niku mengke gek gentos nanggap panjenengan. Amin. Amin. Nggih, amin matur nuwun. Niki memperkenalkan di wilayah Kecamatan Ngebel. Ngoten Nggih, Mbak Ibu. Leres Pak, matur nuwun sanget Pak Lurah, nggih. Nggih mengke rek upami kula nderek nyeponsoraken ngoten kan bayarane radi sudo ngoten nggih. Lagi iki bae Dek, blantik bae.
Lah, Oh, pripun wah, matur nuwun sanget nggih nggih. Malah jujur ngene iki apik lho, Pak. Nggih, lah pripun? Karuannya. Nggih. Lah kula niku kondange Lurah Pupus niku Lurah Ladak, tapi lek teng nginggil panggung kula nggih saged guyu lho. Lah iya lho kek ento. Matur nuwun. Nggih wonten malih badhe dipun dawuhaken. Sampun Mbak Limbo. Sampun. Badhe mandhap. Nggih. Nggih. Pun ngaten niku mawon. Gek. Niki langgame kersanipun dipun lajengaken Mbake nggih. Nggih, Mbak Tuti. Nggih. Pamit kalih Mbak Elisa riyen. Matur suwun Mbak Elisa. Nggih. Kula nyuwun pamit. Niki terus ngoten mawon napa pripun? Salaman riyen. Salamane pripun niku iki? Won to bebas jenengan. Salaman malih. Salaman cara barat mboten napa-napa nggih. Ngoten nggih. Nggih. Kalih Pak ngeten Lurah. Nggih, ngaten iki nggih sakit. Ngaten iki nggih sakit. Panjenengan madhep riko kula anu. Lah wis kita blekutuk kene lho, Pak. Salim riyen to, Pak. Tuku uyah warnane putih. Pak Lurah, benjang nanggap kula malih nggih. Nggih, amin. Nggih. Nggih. Langsung mawon. Lah kok ngene iki lho. Lah, ngono kuwi lho. Wah, jana. Panjenengan niku pun bawa lho. Non. Pripun, Pak? Boten nolak. Boten nolak. Lah akeh ora. Sagep, Pak. Engko diitung ngono. Lah biru kabeh sing abang ndi lho kuwi. Matur nuwun nggih, Pak. Sampun. Wah, jan iki lho Pak Lurah salju lho ora owel lho niki. Mugi-mugi rezekine mboten lokak malah kebang nggih, Pak. Pak, nggih. Niki senes dhuwit swalikan to, senes to. Mboten. Pun Nggih, matur nuwun nggih. Pun diwekas napa to, Pak? Kula niku sampun dipun wekas, Nggih. upami nyawer empun ngantos dhuwit tarikan. Wah. Niku sami mawon kalih lurah korupsi. Nggih. Nggih, Tepuk tangan mugi-mugi Pak Lurah. kula wonten ing taun 2024 purna menika purna ingkang napa nggih? Amanah. Amanah dados mugi-mugi kula dados lurah ingkang lurah boten korupsi. Ngoten. Amin ya rabbal alamin. Nika wonten Bapak Kepala Dinas saking Dinas Pariwisata mugi dados paseksen bilih kula dados lurah mugi-mugi dados lurah ingkang amanah. Amin. Nggih. Nggih. Lah artane ajeng pripun niku? Lho niki ajeng dibagi rata. Oh, alah, iya. Dalange ra entuk meri iki. Ora. Wong Pak Lurah ki senenge ngene mergo sinden-sindene kok. Oh iya. Aku lek gur pantes-pantes ya tak asem ora. Iya. Nggih, Matur sembah nuwun Nggih. Pak Lurah. Terus salaman neh. Oh. Lah kapan meneh ya? Sisan dong. Wah, sing lanang ora gelem. Wah, wis. Kula ketuane. Ora disalami. Kosongan kula nggih mboten purun ngoten niku Kang jenengan nggih. Nggih Pak Lurah, matur nuwun nggih. Ngapunten nek kula gojek niki wau kebacut. Napa? Remen. Non? Remen gojek Pak Lurah. Non anu badhe ngambung Elisa. Ampun. Nanten Kyai kathah kok iki. Tepuk tangan untuk Pak Lurah Pupus sangat luar biasa nggih. Lak tenan iki. Golek sik rong sayah goro-goro diunggahke neh ya. Pokoke aku ngger monggo kula atur rawuh Mas Gareng Semarang Pak Lurah berarti munggah. Mbak Tuti ya kancanan Mbak Elisa Ya, ayo monggo. dalam lagunya Tuti, kangen ning dulu nama ati ya. cepet kaya ngapa. Iya. Iki. Wes elak iki digepung karo Pak Lurah pirang-pirang iki. Tuti langsung bersinar. Ayo. Lah liyane pundi? Kok namung Pak Lurah setunggal niku tok. Kok sik pemanasan kok. Oh, Tenang, sing tenang. nanti naik sing semua tenang. nggih. Oh iya, naiki kamu. Kalau nggak naik nggak enak sayang. Iya. Ayo. Ah, ngene iki seneng aku semangat ya. Semangat banget. Pak Lurah gak tanggung jawab lho. Kok ngono? Lah piye bar buka langsung ora ditutup langsung ngalih dilar lho. Ya tanggung jawab wis mbayar iki Lho, mau. mbayar nek ora diapa-apane pangke wah to, El.
Kowe gelo ya? Iya ya mesti heeh. Kan aku urung mau. Pak Lurah niki nyuwun diapa-apake lho Aku urung salaman. Oh, durung salam. Durung. Wes. Urung ping pindho. Oh, pindho. Iya, aku kan senenge ping pindho, El. Niki emang ngoten. Jen. Lambene ora. Monggo kangen ning ati ya diaturke dhumateng Pak Lurah Pupus, Pak Sijo. Dados. Retnowati Triastuti. Karo ngilu Awak lungkrah ora bisa turu masin. Ayo, hawa wayangnya nemu. asik. Hati susah nunggu rasanya uang bagus sing bisa nambani ya halah enak ya Enak banget. enak ya Pak Lurah. Biasa. Jangan ngono to. Aja semua. Tresna kuwi ora bakal mlayu. Ora suwe masih. Sasuman wana. Guyub rukun ambangun warga masyarakat Pupus Ngebel Ponorogo. Kompak dan solid. Wih.
kekuatane Madangkara. Tak titeni angger dhek ora mangkat udan deres kok. Oh mula ya, iki sing jaga jebulane ora udan. Kakak Tuti Luna Maya. Iya. Selani, Mbak. Cek. Sugeng dalu Mbak Limbuk saking kula Demang Pupus. Nyuwun gending sesideman dipun bawani kalian Karangkates. Minangkani pamundhut saking Pak Lik ingkang boten kepareng dipun sebataken asmanipun. Nggih. Apa iki? Ingkang nyekar Mbak Umi Hafifah matur nuwun. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mbak Limbuk saking sedaya perangkat desa Pupus nyuwun gending setunggal dadi ati dipun bawani Bapak Suroso asli Pupus kalian mugi rahayu tolak sengkala. Nggih. Wassalam matur sembah nuwun. Nggih. Wah kaya dalang gapiro ya. Coba kaya ngapa. Monggo kagem Bapak Suroso mbok menawi tasih kepareng lenggah menika kula riyenaken. Nggih, Bapak Suroso. Menika request saking Bapak perangkat desa Pupus. Nggih. Monggo Pak Suroso tasih lenggah. Kasih lenggah mboten nggih Pak Suroso? Wonten niki sampun jumeneng. Nggih. Oke, monggo diaturi Mbak, wonten diaturi Mbak. panggungan Pak Suroso. Nggih. Dipethuk Mbak, ngono. Ayo. Pak kula petuk nggih. Kula petuk malah ora. Suroso petuk. Petuk menjemput maksude. Nggih, Pak Suroso nggih minggah mriki. Oh, kok mboten ngangge sandal? Oh, nggih. Nggih, padake masjid kok kene sana. Nggih. Nggih, sopan kula niku. Wah, nggih Pak Suroso. Ngaturaken sugeng dalu dhumateng Mak Cangik, Nggih. Pak Kro. Nggih. Wak tetengah mriki Pak Suroso nggih. Niku tebi sangit mengke medeni mengke nek geblak geblak. Nggih. Pancene ora di mriki mawon nggih. Kok ngaten niku le nganu bir jalan. Niki kan napa ora niki? Panjenengan wau le anu ajeng bawa dados etos. Dados atos. Nggih, dados atos. Nggih saderengipun nyuwun pangapunten niki bile wonten kalepatan kekirangan pergi menika senior sedaya kula nggih nyuwun pangapunten diagung pangsami nggih Pak. Nggih mboten napa-napa. Ambak jenengan alit niku kados Raden Sentiaki, Pak. Nggih. Sentiaki satriya Swala Bumi Senopatine Kresna nika. Lek ngantem wong wedok langsung meteng. Nggih mandi ta nae? Ha iya, wah seneng dhek ora iya. Niki ten napa lho niku anggenipun nyelamaken tiyang sepuh niku kan damel. Nggih. Nggih. Apa niki pun nyanyi mawon. Wah nyanyi, nggih, nyanyi. Nuwun sewu Pak, sepinten didinganipun? Pelok barang, hati-hati. Napa bawane? Asmarandono. Wah nggih, gegarane nggih. Nano. Gegarane wong akrami. Saya tepuk tangan rumiyin niki wah. Pun saya, Pak. Jangan merendah untuk meroket lho, panjenengan saya sange tok. Nggih niki kumpulan tiyang kathah jenengan lem mengke kok. Nggih, kula lem wong pancen saya tenan. Niki saya napa saya, Pak Bu? Yo diberangkatne yo. Alah niki kok kados setunggale nika. Pak Mudin pun kondur kok. Mboten, diberangkatne minggah teng panggung, Mas. Oh nggih. Alhamdulillah. Jenengan panjang umur Pak Suroso. Oh amin. Panjang umur sehat panjang yuswa. Tutu bondo. Tutu rupa. Jenengan putrane nggih seniman to, Pak? Putra. Sepahe napa putrane? Putra jenengan. Mboten kok. Alah mendhi putra jenengan suarane ya apik mesti. Mboten. Teng mriki enten kok. Ngajeng jenengan niku lho pas cilik niku lho. Kok mulane ket kok nutupi rai. Pak Suroso duwe anak
Pak Surono, Sulomo. Sulomo. Niku lho Pak, niku lho. Ajeng duet kali Sulomo. Bisa dijak gojan ki kelingkap lho nggih. Kelingkapi napa? Oh, kelingkap Oke, nggih. hilang. Kelingkap nggih. Amung ati pawi Waduh. Ya pikir. Ya ampun. gawe-gawe. Apik niku nggih. Bulane ya. Mumpung Suara wonten niki nek wonten dalem niku sing kula pirsani kan wonten YouTube to, Pak. Nggih. Bu dosen wis doyo niki. Nggih. Iki kok saged tatap muka. tatap muka. Mbak Kula Elis- niku nggih kesengsem lho kalih panjenengan. Mbak. Kumise niku lho Ah. saged dipun blintir. Terus Mbak, terus. Wis kula rontok kok, Pak. Padha karo anake. Ayo kaya toprak kae no. Mumpung Pak Suroso iki kendel Pak Lurah mau kan piyayi nandhap asor. Mung kendel. Kang Mas Broto. Ayo Mbak, ayo Mbak, ayo Mbak, ayo Mbak. Kang Mas Broto. Pripun to Kang Mas? Pun dangulah nggen kula ngatu-atu panjenengan niku kok malah mboten mriki-mriki. Kang Mas Broto. Sing edan niku to, Pak? Sing edan yo. Nggih, seminten, nggih. Ayo sida rabi apa ora? Lah mungkin butuh kehangatan kayak kula sak menten iki napa ki saged anget, Pak. Apa-apa cilik ra apa-apa, sing penting ki kuat. Kuat ngono lho Mas Broto. Sing tak butuh kekuatane. Panjenengan kan kados sencaki to, Mas. Nggih, kiat ngoten kula niki enten griya mesti berantakan. Berantak. Lah napa sebabe kok berantakan? Wah, Pak. Engko mbon sami ngertos suami istri iku jenengan kalih Bukesi, kula kalih anu sami mawon. Sinten to. Cempluk. Cempluk. Cemburu to? Cempluk. Cempluk Marsia. Pluk to? Iya. Cemburu Korsia. Iya. Jadi kowe tresno karo aku apa ora to Kang Mas Broto? Kesuwen. Iki manut nang eret-eret turun nang. Wis didep kaya ngene iki lho, ya mbok didemek ngono lho. Oh, pundi pas pundi. Tangane. Nah, paling ora roman kere ngono lho. Roman kere kan ning nggon telaga ngono dijajak napa, cimol apa-apa. Luput pisan kena pisan. Anake kok kemropot to kowe meri apa piye karo bapak? Hah? Kowe meri apa piye? Ayo to. Ayo. Disaingke apik sapa ngono lho. Aku tak milih. Yen gampang luwih gampang Yen angel Ayo. Colongan iki. Lumayan Pak, seket lah. Sik to. Sah. Kowe iki sinden apa copet? Urung dikeki kok wis ndudut dhewe. Lah nek Enten kuwi lho, copet, Pak. panjenengan niku kedah atos-atos. Jeneng wong wedok iki nek ketoke Padahal memikat. Padahal kula untuk sambatan kula nggih. Sambatan Bapak perangkat tahu nggih. Nggih. Oke, mboten Sik, apa, Pak. sani ngeten. Jenengan ikhlas mboten niku jalan iki? Ikhlas. Mboten. Ikhlas. Ikhlas karo menteleng. Mboten. Mboten kagungan iki namung niku lho. Niki gege det brambang ngono bojone. Mboten. Mboten apa-apa nggih. Nanti griya kathah. Waduh. Makasih lho Mas Broto. Ayo. Kathah ke luwuh. Enggak Pak Suroso. Enggak apa-apa ya. Tan kena ti numbas arta Pancen
ono apa-apane nek mung 50.000 ya Kakang Mas. Ya ora ketan 50.000 iki udah palsu, Dek. Asli. Asli. Ya paling ora iso nggo nguyuh ya ping 10 swidak 12 ya 2.000. Kuwi nek dingge nguyuh ning anu kono, Su. Kawane Kang Mas. Mau ngenteni sok barang. Nguyuh ngenteni sok iki. Entuk ya let nonton maksudnya. Oh, nggih. Mboten, Pak. Nuwun sewu. Napa niku sampun dados ciri khas nggih. Niki kula amati panjenengan pertama bawa. Nggih. Kok mesti menteleng gitu napa? Lah mawi mripat lho, Pak. Mboten kok mboten iso tenang santai sahdu ngeten pamane. Sajane kula niku dredeg saestu, Pak. Oh. Iki dipun bersani wane enten YouTube kok niki kok saged tatap muka ngeten niku dredeg sajane. Nggih, jenengan kula mboten kelangan dhuwit 50. Mboten. Mboten gelo nggih, Pak. Namung ngeten iki lho. Kula jeng sambatan lho wau, sambatan Bapak perangkat. Mboten ono apa, Mbak? Saestu, Pak. Saestu. Niki biasanipun nek pun menehi ngaten iki baline kathah, Pak. Bali Oh, 5 juta. Amin, nggih nggih. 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 Ikhlas nggih, Pak? Ikhlas. Alhamdulillah. Nggih. Sah ngono lho maksude. Langgame jenengan nggih. Langgame duet. Duet nggih? Iya. Piye carane ora mung 50 ta ya. Oh, yang ini. Nggih. Berdua. Nggih? Nggih. Golek sing kaya apa wong nyatane Wah, apik Pak Surasa iki. Yes. kon soprene bali gena wong rasane tansah bangun tresno Mbak Elisa, ya, nanti. Rangkep masuk Jaipong. Awas. Oh. Pripun Pak raosipun dipun iringi madangkara. Raoses remen saestu lho. Remen, nggih. Bombong. Senaosa Bapak Wiraswara saya ku ndredeg jane lho. Dredeg. Nggih. Ampun dredeg niku lho putrane sing luwih dredeg. Wah, iku lak anggere digarapi ngerokok terus, mergo lek ora ngerokok abang raine. Hei. Matur sembah nuwun nggih, beliau ten papan nyuwun pangapunten ngasak kathahipun. Nggih. Sae sanget Pak. Pak Suroso, Ampun, nun sewu. Pak Suroso. Kula niku sangat luar biasa. Lek bawa niku sosok mesti kathah ingkang saene lek njur langgam ngeten iki iso ikali Rama iso pas niku mboten sembarang orang. Berarti jenengan pancen seniman hebat. Jenengan kelangan 50. Mboten niku mboten kelangan, Cul Pak. Pak. Cul. Kula yo balik ke 200 pripun. Mboten. Nggih. Kena, Mbak. Estu. Alah, ampun ngaten to, Pak. Oh, ngaten niku lho. Mengke nggih tumbas brambang nggih bojone bawang. Lumayan. Oh lah Pak Suroso dikek dhuwit malah menteleng. Kok pripun to, Pak? Ngrepoti jenengan. Allah gayamu. Sosok. Lah.
Panjenengan iki kok nggih. Wis niki Dek Bodo mboten sowan rika nggih. Matur sembah nuwun. Lah nggih mboten tindak mriku kali Pak Lurah nggih. Nggih, matur nuwun nggih. Sembah nuwun nggih, Pak. Panjang umur sehat Sampun selalu. ngedhengaken Ngapunten yen swasana. enten keladuke tembung nggih, Pak nggih. Niki namung gegojekan semoto, nggih. Semoto. Moto-moto. Sampun niki jan kayeng sanget, Pak. Luar biasa kaya ngono kuwi semangate kok Mbak Elisa. Lah nggih to. Seneng nggih. Terhibur. Nggih. Arum Bali Mbak Birgita, ya ngancani Mbak Elisa Orkarus Alaso. Monggo. Dados. Ini juga bibit unggul Mbak Elisa. Bibit unggul, namine sinten lengkape mbok menawi dereng tepang. Nggih, sugeng dalu bapak-bapak, ibu-ibu sedaya kemawon. Yeah. Tepangaken nami kula Birgita Ayu, cantik sekali sepanjang hari, harum mewangi di pagi hari dan malam hari. Ihi ihi. Ora harum mewangi kok ngene iki ki nggo napa sih? Lah kan iki harum kabeh ngono lho, Mbak. Oh kabeh Heeh, maksudnya kabeh. harum mewangi sepanjang hari. Ihi ihi. Kudu ana ihi ihi. Oh ngono, wis Nama ciri panggung khas, ya. nama panggung. Kita Oh, iya. ihi. Ya. Ben gak kalah karo Mbak Tuti kan hanje ngono to. Oh iya nek bali. Ihi ihi. Oh iya. Bedaan Ihi, kowe suka ngendi ihi? Seko ngendi asalmu ihi? Asale ngendi? Kediri. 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 Iya. Kaya nyang-nyangan brambang iki loro ora. Saka Kediri wis rampung kuliah napa dereng? Hah? Wis rampung kuliah napa dereng? Napa to Pak niki Pak? Ngomong napa to niki Pak? Wis rampung sudah selesai kuliah Oh, apa belum? Dereng. Dereng. Nggih. Semester pinten? Semester 8. 8 wis arep ya. Ya. Ya, muga-muga ndang lulus. Ya. Wis duwe jodoh durung? Lah niki jodone kula. Iki lah. Heeh. Wah, anake. Oh, putrane Pak Suroso. Putrane Pak Suroso wau lho. Wah, kok Sulama ireng Birgita putih. Lah nggih cocok to Pak? Anak-anak ula weling kok malah. Cah cantik kayak kaya Iya. ngene. Ning sengit aku Pak angger sinden ki, sesuk sinden enggak boleh bawa tepas. Enggak boleh pakai lendang. Lah kenapa? Ha sindennya angger nggo tepas, tepasnya toke ndi? Tepasnya ngene iki. Pase ha. Nah, ngene iki tepasnya langsung dingenekke, set rasan-rasan. Pak. Pepe ngono kuwi lho, Pak. Rasan-rasan lho, Pak. Rasane aku ora? Tepasi marake luknat tenan iki. Apa iya? Bahaya sesuk sinden entuk nggo tepas. Ayo. Mergane marake ngene iki rasan-rasan. Ngomong ke dalange. Ngrasani aku to. Heeh. Piye lek ngrasani? Lah mbuh takono iki mau karo Mbak Uun. Ora ya, aku ngrasani nganu kok Pak Lurah kok. Ngrasani Pak Lurah ngopo? Pak Lurah lho gak gelem salaman karo aku. Pak Lurah. Pak Lurah. Niki lho ajeng Niki lho, Pak. salami sinden rumiyin. Kula dereng lho Pak. Nah, Lah kowe iki ora kene kan Pak Lurah ge unu-unu iki mau. Lho dereng ping kalih, ping 3 dereng. Oh, iya. jaluk tanduk to. Dan tanduk. Alah mengko ki teko dhewe duit ki. Ah, Sekarang kuwi sing penting nembang sik nek apik duitnya teko dhewe. Nah, Nggih Pak iya. Lurah nggih. Jempole pundi lho Pak? Gak. Ketoke Pak Lurah seneng karo sampean to, Mbak. Kok tak bagahi. Sing penting kowe nyanyi sing apik. Pak Lurah wis di WA karo Bu Lurah nganti aneh-aneh awas. Caping gunung iki yen Birgita iki wah kon ngerok apik iki ya. Capek gunung model rock. Nggih.
Coba tak rungokke kaya ngopo. Alah sampean iso. Bawane didum nyah loro. Iya. Iki wis kondang nang YouTube iki Elisanya Madangkara adalah Birgita. Oh ngono ya? Iya. Nom-nomanku pancen kaya ngono. Wis saiki wis tuwa. Saiki wis suwek. Ayo. Yo, bawa pangkur. Saben bengi nyawang. Jenggleng mboten iki. Nggih, nggih tampa adem kok. Ayo. Monggo Pak Prapto. Kok glundung kaya sing viral ndek iki. Sing ono apa sinden glundung? Enak. Ya aku dongake nggih ampun glundung. Ki aku ning kene totalitas iki. Ora arep. Nek lek cincin aja dhuwur-dhuwur lho. Oh ya mboten iki lho. Kok Oh, jenengan ndelok. nggih ngemat-ngemat gitu. Ndelok kentelmu ra kuat aku. Iki jane arep jenggleng apa arep jaran iki? Kok iso ngelumpatane Ah, adoh. sekarang kamu gantian. Ya naik. Astaga. Yen memajang. Mas Ayo, Pin. Nopal siap ya, Mas? Aku wis ancang-ancang. Mengkaro. Aku. Iya. Iya. Kepenakan iki. Janur kuning. Ya pilih. Lah aku pilih lagi pancen pilihanku. Sorry, Mas. Ngono Sorry kok ya, yo Mas, mbok tolak sayang. to. Sorry ya, sayang. Bir, Napa, Pak? mesakne sing gampang. Tak kira aku. Keceli. Oh, Mary. Mary, Mbak Mary. Mary. Tiwas tangannya wis nyeketem gini loh. Bukan aku. Mary, Mbak. Nggih. Kok ya, Mbak, sing gampang ya. Kembang wae wetan gunung. Kowe enak banget ya. Enak. Kamu kok Madangkara. nggak kayak gitu sih tadi? Nyapa? Mencolot-mencolot. Genglengannya tuh loh yang mantep. Oh iya, balik ya. Ya. Pacitan loh. Kudu ning Ponorogo iki. Angkat ke. Kurang piye Mas Nopal? Oh Kurang iya. iya, Ngedit ya. Bir, Halo Pak. kowe ngono iki didelok karo pacarmu ngono ora diseneni. Mboten Pak. Malah piye? Wis ra apa ngono wae lek iso luwih parah ngono. Kayak dilulu lek kowe ora. Ayo. Diliarke. Aku tak melayani orderan ae. Yo. Panas udan
Iki Mbak Lia kok, Mbak. Ya, niki mboten. Tarikan sinden. Ya. Angon wedhus. Angon wedhus. Cacahe 3. Halo. Warga pupus. Semoga bahagia selalu. Amin. Sik, piyayi pupus mendhe piyayi nyeni. Diamini ning ngangge anu, Pak, ngangge lagu nggih, Pak. Allahumma amin. Ngene nggih. Allahumma amin. Kersa nggih, Pak? Saged nggih? Baleni Mbak Lia. Gampang kok. Ayo, baleni. Angon wedhus. Cacahe 3. Ya. Warga pupus. Semoga bahagia selalu. Ya Allah. Kaya ngene lho Pak Lurah, kudune lek wayangan ras taun pisan ning seminggu pisan. Bangkrut. Ya selanjutnya. Jajane ya Tuti Gisel Luna Maya. Komplite. Sarah Sari. Jeneng. Kok Jakarta ra isin-isin ke lho kamu. Suara saya serak sekali. Kalau malam begini. Kumat ya. Iya. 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 Tarikannya pakai juga ya. Harus tuh. Yuk. Tikus. Bapake Umi. Mboten aku ora lho. Pak Yoyok lho. Ora aku plek kok. Tikus. Mangan usus. Kan usus. Oh iya. Aja tolong aja maido. Sing gender Lah ngomong ambung lho. lho weh. Sing gender aktive tak ambung lho weh. Tak Aja kowe pangan ngambung. lho, we. Kowe ngambung sing ngender Seneni Manohara. Yo, piye mau tikus mangan usus ya? Tikus. Mangan usus. Pak Lurah, Pak Lurah, kosong. Iki sinden piye iki? Tikus mangan usus. Pak Lurah pupus jenengan pancen bagus. Nggih. Oh wis Piye lek ngamini? Wong cecok wis bagus yo angel lek ngamini. ya ora apa-apa to El. Kan sing ngomong aku karo sampean kan beda. Iya. Inang karo ngindu. Iya. Wis tak amini iki. Oh wis. Ibu negara. Wis to. Ora krasa ya El. Ibu negara no. Ibu negara, Ibu Sukesi Raharjo. Lah Rahayu padha. Ayo. Raharjo. Lek ngelone marune sak geleme dhewe. Apa? Maru. Desa pupus. Sawu bos. Hawane adem. Dem. Bojoku bagus. Awas. Jaluk diantem. Ora samin-aminan. Wong kuwi kriminal rumah tangga diamini ora ya. Nganyelke. Ayo. Ket sore ya atiku wis celekat-celekit. Eling ora sampean? Eling. Para pamirsa mestinya sik eling. Kuwi pariamu sore mau. Apa? Ning Joglangan nyemplung karo Elisa. Piye jare bayangno? Ning Joglangan nyemplung karo Elisa. Sampe ora ngerti to? Terus nyapa ning kono? Dengarkan dulu. Ngopo to aku ngejak Elisa iki njebur Joglangan? Mergo sampean ceblok ning kono. Elisa, ayo nulungi Bu Kesi sing nyebur Joglangan. Ngono lho asline iki. Kita kan harus saling menolong. Kita kan sesama umat, kita harus saling menolong. Saling menolong itu adalah sifat kemanusiaan manusia. Oh, iya percaya ya jenenge wong sirik wae. Padahal kan karepane koyo ngono. Pak Bayan pundi pun kondur dereng. Hanya apa? Pak Bayan kula tumet jenengan Pak Bayan nggih. Mau balas dendam. Ora guyon. Iki kocek mawon. Ka apa-apa kok El. Apa tenan aku ya ikhlas. Ampun nyunggi kompor nggih, Bu. Ora aku ikhlas, malah aku ki lek bojoku kuwi ya pancen bojoku kuwi alhamdulillah kula niku 16 tahun rumah tangga kalih Mas Cahya Kuntadi mlakunipun alhamdulillah lurus Bapak-bapak. Nah. Bojo kula mboten seneng, mboten duwe demenan, mboten niku duwe lho. simpenan.
Alhamdulillah. Nggih. Saestu nggih kula bersyukur setia tenan 16 tahun anak papat ora tau aneh-aneh. Saestu. Terima kasih. Wonten panggung ngaten iki nggih Bu. Terima kasih cintaku. Neng niki wau saderenge niki ajeng tanggapan teng pupus, niku bojo kula niku meling teng kula, Bu. Aku sanggite deke, aku mbok ditukokne anu to Bu, beskap anyar. Ndi wungu niki beskape anyar. Loh, kok dengarane sampean bagusi. Ya Bu ora apa-apa, lek bagus kan sampean ya seneng ya aku bagus. Padune arep ketemu Elisa to. Niki lho Pak kula iki. Kelakuan kula ngoten niku lho Pak. Dan pokoknya anggere arep ketemu Elisa, bintang tamune Elisa wis bagusi. Ning omah seminggu ra iso turu, El. Raiku bar piye? Bar kok kapane raiku? Raiku bar kok kapane niki? Tak facial deh. Tak facial DNA Salmon Skin Booster. Mulane glowing ya. Booster mula sinyale kuat. Ya wis kono sakarepmu. Ning intine aku ikhlas. Upama pancen bojoku kuwi upama pengen rabi, upama di bojo loro, upama karo awakmu Eli, wis aku ikhlas. Malah aku penak. Dadi bebanku iki tanggung jawabku ngopeni dhek iki ringan. Lho. Katen nggih Bu. Loh. Dilalah kula jenengan kalih Pak Yoyo kan sempak teles ya Bu. Komplak. Kompak. Nggih to Bu. Ya intinya Semangat kompak anti males. betul. Iya. Intinya kerjasama atau partner yang baik itu adalah Elisa Orkaros Alaso. Kalau bersama Madangkara dan Bu Gesi itu tenan rasa cemburuku tak gua neng kali El. Tepuk tangan penonton untuk Bu Sukesi Rahayu. Kesetiaannya kepada suami dan paguyuban sangat luar biasa. Dia korbankan suaminya mau dimakan oleh wanita lain. Loh, ngeten lho Pak Dalang. Lek teng panggung niki kan seniman itu milik umum. Ora Wah. beda karo Mbak Elisa Orkaros. Teng mriki wau Pak Lurah ya ndemok ngejak salaman. Niki wau Pak sinten sing bawa terakhir niki wau nggih ngejak. Suroso. Pak Suroso Daladi nggih ngejak salaman. Terus Pak Cahya Kuntadi nggih. Menurut kula sebagai seniman dalang nggih milik umum. Intinipun dalang teng panggung mriku pun milik umum. Pun kula ikhlas boten napa-napa. Tak liarke Pak wis. Monggo dilanjut. Padake kewan ta aku malah diliarke ora. Mau jare milik umum mongko sing umum akeh toilet. Lah ya. Padake WC aku parap. Ya. Mbak Mbak Uun, aduh anggunnya. artisnya Madiun. Ini dia. Keseni tadi ternyata membawa bakul dia. Bakul mainan dari Jumok ya. Yo, Mbak. Tindingannya Mas. Waduh. Ayo adus. Waduh. Wah, Ngejak sapa adem kaya ngene adus. Ojo keceh. aja kecah. Warga pupus rezekine akeh. Pak, yuk. Sik, kok ana sing dhuwur ana sing ngisor. Allahumma amin. Ngoten ya, Ji Rolo. Yalah, ibu-ibu kalih niku matur nuwun nggih, Bu. Nggih, jenengan Yesus nembang lho nggih. Luar biasa nggih. Umi, ayo. Umi, rambut Jangan sok samesen anggun. kamu ya. Ayo. Pek dadi bintang tamu sok anggun ora ya. HP-ne loro. Yo. Bener. Bener. Iwak gabus Mangga, Bos. dikempit Ya semapot nembok kepet mesake Pak. bene bebas Waduh. Iya. bintang Ada bintang tamu tamu. bebas ya. Iya, heeh. Pak Lurah pupus kula nyuwun duit. Wah. Allahumma. Karian rabir. Tarian. Nggih no Pak. Ayo karian. Tuku uyah Oh iya, kecemplung sumur. mur. Mbah Lurah mugi panjang umur. Allah. Elak tenan ya iki ne. Kula malih boten iki. Yo Iya no, iya. iya no. Ya jajal neh, mau wis akeh ya. Melih nggih Elisa nggih, parian nggih, Pak. Eli. Elisa parian setuju? Iya, setuju wae kari nonton ini. Karurunan ya. Wah, ketularan tutik.
Ngendus endus. Apa? Nggak ngendus endus. Oh, ngendus-endus apa to? Ngono lho. Ha. Ngendus endus ngendus endus. Ngono ngendus endus. Balene. Ngendus endus. Endus endus. Ning jugangan. Ngendus apa? Ngancani mau lho sing ning jugangan. Iya. Warga pupus tansah lumintu karaharjan. Allah. Elah. Jos. Cerdas kabeh. Panas, yuk. Panas udan, udan panas saling aling, caping gunung. Nadyan wadon sarta swara Masuk. Iyo, iyo. Angkat ke, yuk, Emir. Ayo, Bir.
iki anake sapa? Nek nganggo kacamata langsung kentir. Mbak Lisa nek dito ki? Lah, toh? Mbak Lisa ndi ya? Lah, Pak kok peteng to, Pak? Kancane Saiful iki. Amit-amit. Bir. Sekar bisa sama. Hey. Hati raja. Aman. Hey, hey, hey. Dene iso tos mau jare ra weruh. Terima kasih Mbak Elisa. Ning wong mangan yen kewareken malah teng wekteng sebah. Niki istirahat sik jenengan. Saged ngunjuk-ngunjuk sik, saged WA-an sik, nggih. Kula tak mbacutne gelaring cerita kagem para lenggah khususipun warga masyarakat ing Pupus mriki ingkang kepareng mirsani ngantos tutuk lakon. Mugi-mugi tutuk anggenipun momong dumateng putra wayahipun. Amin. Yo, yen ngono tak derekake mbacutne gelaring cerita, Mak. Yo, Nduk, tak derekake.